Hyang Sukmana madin luwe. Ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubadara, paman. Paman Hari Sengguni. Ayu ndadake gugup pengira si paman manira biji wonten ngajengan manira. Paman Patih Plasa Jenar, paman Kepadian. Kawula ana nun kira anak Prabu. Sakalang kunggur awalan panampinipun ing abdi Kepatihan, dupi kula tampi timbalanipun maduka anak Prabu ing Ngastina. Wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah Pindoron Salomba pinanjering alun-alun, kumitera caruk maras. Nanging sarem wonten ngarsa maduka tebe saking raos kemarasan. Wonten sabda pangandika paduka anak Prabu keparang wahamiji dhateng pisuwanipun ing abdi Kepatihan nggir keparang kula cumadung dawuh. Paman Plasa Jenar nggih. Kadiparan anggresi paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakite negari Ngastina. Paman Hari Sengguni mula diake matur marang manira samendang aja nganti ing karempit paman Patih Plasa Jenar. Menawi paduka anak Prabu dangu bab tata rakite ing praja sadaya mboten badhe nguci wani para kawula sami sayek seka kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwin negari Ngastina. Medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anginipun sami gegladen olah kridaning ngaprang. Sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kanca paduka anak Prabu. Ing bapa ing Kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula nok-nok. Ndadosaken suka marang putra suta raos ing manah. Mboten langkung pakaryan ing utama tindakna selawase lan kaprayogakna anggresi paman ngadhep ngarsaning manira. Paman Patih Plasa Jenar. Kawula nok-nok kirang anak Prabu sampun mboten kirang prayogi. Namung dening lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ingkang abdi kunjuk ngersa paduka anak Prabu ing Ngastina. Sampun lo tampi dawah sami-sami Paman Plasa Jenar. Mugi kaprayogakna anggen jengandika lenggah madaning dadil negari Ngastina. Kawula nok-nok kirang anak Prabu. Bapa nembaring saka lima. Bapa Duno sarawu jengandika bapa Penemban katuran karaharjan tedhak paduka wonten praja Ngastina bapa Penemban Durna bapa ing saka lima. Ah, astaka swana sila bertapa swalu kimbol sumarante sumarante hawela hawela kawula nuwun inggih nggih tansah pinaringaning kawidadan ing sami kula swanipun ing bapa ing saka lima mangga widodane sekala sowan kula namung kepareng kula ngaturaken Udya pangastawanipun ing bapa ngersa paduka anak Prabu Ngastina nggir anak Prabu Duryudana. Sampun lo tampi karya bombong raos ing manah. Mboten langkung kasekecakna anggen jengandika lenggah. Kula naknan. Sampun mboten kirang prayogi pisanganipun ing bapa ing saka lima wonten ing datul negari Ngastina dinten sak mangke menika. Anak Prabu Duryudana. Bapa Prabandurna kasinggihan. Miwah koko Prabu Karna ing awangga. Mugi kasekecakna anggen jengandika lenggah. Madaning dadi negari Ngastina Kakang Prabu Karna ing Awangga. Kawula nuwun Yayi. Sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ingkang raka ing Awangga. Namung kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngastina. Kula tampi karya bombong raos ing manah. Kakang Prabu mboten langkung kasekecakna anggen jengandika lenggah. Kawula nuwun nggih. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang raka ing Awangga dinten sak mangke menika Yayi Prabu Ngastina. Apa dene sira Dimas Kartawarma prayogakna nggone siadi ngadhep ngarsanipun Kakang Yayi. Yayi katangipun Kakang Dimas Kartawarma. Lho diweci. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang rayipun Kartawarma. Namung dene lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah. Sumangkeming pangabektinipun ingkang rayu kunjuk ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula. Koko Prabu pangayoman kula, Koko Prabu Duryudana. Ndak tampa si adi atur bekti kelawan pun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang wratakna mring kadhang ingsun kang padha gantung sebo. Yayi Kartawarma, kawula nok-nok ngestaken dawuh. Menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula sandhingga jimat prayogakna nggone ngadhep ngarsanipun Kakang. Sampun mboten kirang prayogi. Pisuwanipun ingkang rayipun Kartawarma, Koko Prabu sembahan kula. Nun mangke, Eyang. Eyang Mahatma Resi Wara Bisma.
Sarawu paduka Kanjeng Eyang ingkang wayah ing Ngastina. Ngaturaken pasegan panorami kunjung kersanipun paduka Kanjeng Eyang Bisma ing Ngetal Kondo. Kanjeng Eyang, Eyang Mahatma Rasiwara Bisma sesembahan kula. Oh, Mastu nama Sidam sekaring bawana langgeng. Iya, iya. Putu Prabu Ngastina. Puspone yang tompasung paseganing Putu Prabu akarya bombong penggaling pun yang Ngetal Kondo. Ya mongkosok baline kebareng apa yang ngaturake pudya pangastawaning pun yang kunjuk ngersaning Putu Prabu Ngastina. Kula cancang bucaing weni dumawaing wijang rumekerting werdaya. Saestu andadosaken cahya nur cahya daging rakayuwanan. Yang mugi pangestu paduka handayanana gesangipun ingkang wayah pun Duryudana. Muga-muga apa kang dadi dawing Putu Prabu Ngastina anumusana yungkir Kurupati kawula nuntun matur sembah sewun tanpa pepindhan. Ingkang salajengipun andadosaken kagiyat raos ing manahipun ingkang wayah ing Ngastina dene rawuh paduka Kanjeng Eyang ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan. Miwah boten paring pangandikan dhateng ingkang wayah ing Ngastina pun Duryudana. Yang menawi kepareng badhe paring pidendan dhateng ing wayah pun Duryudana. Dosa menapa ing badhe kula sandhang? Menapa badhe paring tetukan dhateng ing wayah kula mboten badhe suwala? Nanging menawi paduka Kanjeng Eyang badhe paring ganjaran dhateng ing wayah pun Duryudana. Lajeng lelabuhan menapa ingkang sampun kula tindakaken? Kanjeng Eyang, mugi kepareng hamba barono ingkang sejati dhateng ing wayah pun Duryudana. Kanjeng Eyang, jagat Dewa Batur ya jagat Pangestu Ngara. Duryudana wonten timbalan. Wong sak negara Ngastina iki mestine wis padha wanuh. Wong sak negara Ngastina iki wis padha ngerti yen to Bisma kuwi jejer putra bumi negara Ngastina. Ngastina kene iki bumi kelahiranku. Mula nadyan wis sawetara wektu pun yang mapan ning Ngetal Kondo. Nanging pun kakang ora bakal mentolo yen to nyumurupi kahanan negaraku ora prayoga, tegese negaraku ora tentrem, negaraku ora ayem. Kuwi klebu Bisma duwe tanggung jawab supaya gawe tentrem lan ayem negara Ngastina. Mula pendak-pendak tanpa nyaosi uninga marang Putu Prabu Ngastina, Bisma mesti tinju marang negara Ngastina. Bisma mesti tilik marang negara Ngastina. Sabab yen to aku bali marang negara Ngastina sarta aku sowan ana ing negara Ngastina kuwi ibarate kaya dene kebu ingkang bali marang kandhange Kurupati. Praptaku ana ing negara Ngastina iki sayekti niti priksa kelawan kahanan negaraku. Ya kahanan bumi wutah getihku. Nanging bareng pun yang prapta ning kutha Gara negara Ngastina kagiat sotaning penggaling pun yang nyumurupi akeh ngumbul-umbul sarta gendera ingkang pinajang ana ing kutha Gara. Kancin obile yen to Putu Prabu nedhenganake pasewakan ana ing negara Ngastina. Mula kadereng rasaning pun yang kepingin wuninga apa to sababe dene Putu Prabu nganake pasewakan ingkang beneh kelan adat ingkang wis tumulipun yang munggah ana ing Datuloyo tanpa cecala marang Putu Prabu Ngastina. Ngger sepira kuluputaning pun yang diagung pangaksama ingkang mengkono wis cetha apa to wigatining pun yang dene sowan ana ing Datuloyo negara Ngastina. Malah samengko kadereng rasaning pun yang daya-daya nyumurupi apa to wigatine dene Putu Prabu nganakake pasewakan kepareng hamba barana ingkang sejati. Ana rembug apa Kurupati sarta bakang rembug perkara apa yang dikeparangake pun yang nedya nganglungake jonggo nilingake karna nedya mastuti sabda tama nalindra Ngastina Putu Prabu Duryudana ya Putu Prabu Kurupati hendra ingkang Ositorum kasiring samirana mri sekar gaduh
Ing maweh raras renaning driya sewu-sewu kalepatanipun ingkang wayah tadah wadono dene kula boten atur ninga dhateng jengandika Kanjeng Eyang ora popo putu ora dadi ngopo ing wigati tumuli paringa dawuh iki bakal ngrembug perkara apa mbok menawa ora ketang sithik atur ing pune yang tal kandha mengko bisa dadi cecolok obor penggaling putu Prabu Ngastina matur sembah sewu nunun tanpa pepindhan mugi adatusna ing kawuringan wonten ing madyaning pasewakan mriku krana kula ngempalaken sangganing para sepuh namung badhe kula ajab supados ngrembak dhateng sasmita ingkang sampun kula tampi yang sabto hari ngepengker kula nampi sasmitaning jawata bilih dewa badhe matedhaken kanugrahan mapan wonten ing ereng-ereng ing kutha Runggu wonten ing ereng-ereng ing gunung kutha Runggu wondene kanugrahan menika kula wau miturut sasmita ingkang kula tampi nggih menika ing winastan Wahyu Makutha Rama anyarengi sasmita ingkang kula tampi kabar sumebar bilih wonten ing sak erenging arga kutha Runggu wonten pandhita Mangasrama anyar katon ingkang namipun Begawan Kesawa Sidi yang ngemuti nembe sawetawis Kesawa Sidi menika mapan wonten ing arga kutha Runggu nanging kathah para kawula para sentana para nayaka ing samya kerut larut samya suwita dhateng ngersanipun Sang Kesawa Sidi lelampahaning kemekaten menika kula wau andadosaken gugup raosing manah kula kuwatos salebeting manahipun ingkang wayah pun Duryudana menawi kawula negari Ngastina sami telas sami sowan wonten ing pertapan Kutha Runggu ateges kula menika satunggiling nalindra ingkang boten gadhahi para kawula mila wonten niyating manah ingkang wayah ing Ngastina pun Duryudana anggen kula nglembahaken para sepuh namung badhe kula ajab ngrembak perkawis kawontenanipun Kesawa Sidi menika sayang tos badhe ngancam dhateng kanalindranipun Duryudana badhe kula jodhak saking ereking arga Kutha Runggu nanging menawi Kesawa Sidi menika badhe antum kanugrahan tumrap negari Ngastina kula ikhlas kula lila Kesawa Sidi mapan wonten ing arga Kutha Runggu Kanjeng Eyang Eyang Begawan Bisma ing Ngetal Kondo. Om Mastu Nama Sidam sekarim bawono langgeng Kurupati wonten dawuh. Sepisan kowe tak kandhani ya. Wataking Brahmana kuwi ora nate gawe sengsaraning wong liya. Wataking Brahmana kuwi tanduk aris ulat manis ing cipta demen tetulung adoh penggawe citra ngalah tanang gunggung diri gawe senenging liyan kuwi pambeganing para pendhita. Dadi upamana pendhita ing neneka ning sewijining praja kuwi ora niat bakal anjungking kawibawaning ratu nanging malah bakal nentremke marang kawula negara mau. Merga tumraping pinandhita ingkang prapta ning negara ing kinarya Mangasrama mesti duwe petungan yen to negara mau kurang ayem, kurang tentrem lan kurang jenjem. Inggih. Mula yen to putu Prabu ngarani anane Kesawa Sidi ning arga Kutha Runggu kumono bakal angancam marang kalaindraning putu Prabu kuwi luput, kuwi kleru nggih. Wis to. Nadyan pun yang ngetal kondo durung nanti tepung kelawan Kesawa Sidi nanging gandeng aku lan Kesawa Sidi kuwi tunggal podo brahmanane podo-podo penditane orang-orang ini untuk Kesawa Sidi bakal gawe rengko negara Ngastina orang-orang ini untuk Kesawa Sidi bakal gawe bencana tumraping negara Ngastina nanging malah bakal nentremke para kawula sak negara Ngastina mekaten Kanjeng Eyang ya menawi telo mekaten menawi sampun dados dawuhipun Kanjeng Eyang menika kula badhe anggega sarta kula badhe andhahar pangandhalipun paduka Kanjeng Eyang ing ngangka loro sasmita ingkang mbok tampa mau sayektine kurang komplit liripun kirang komplit kados pundi putu Prabu Ngastina pikantuk kanugrahan utawa pikantuk sasmita bakal tumuruning kanugrahan ingkang winastan Makutha Rama mongko kowe ora bisa gathuk-gathukake kelawan kanugrahaning dewa kowe ora iso gathuk-gathuke marang sasmitaning dewa
anyaringi kanugrahan utawa sasmitaning dewa ingkang mbok tampa ing kono ana pendhita ingkang ngaglar ya kuwi Begawan Kesawa Sidi kang mapan ana ing Araga Kutha Runggu. Kula kok malah petunganmu malah marang Kesawa Sidi ingkang bakal ngancam negara Ngastina. Lah apa ora mbok gathukake antaraning Makutha Rama mau kelawan Kesawa Sidi? Mongko kowe tak kandhani sejatine jumenenge Sang Kesawa Sidi ning Arga Kutha Runggu mau sayekti mung bakal paring katentreman tu mraping negara Ngastina sabab ya Kesawa Sidi kuwi ingkang ngasta kang winastan pepakem Makutha Rama. Pepakem Makutha Rama ya Kanjeng Hyang malah priksa. Aku wis matur to putu, yen to Kesawa Sidi karo Brisma kuwi nadyan durung tau tepung nanging padha-padha brahmanane. Tur tumrap Putu Prabu Ngastina kelawan Bisma kuwi beda. Yen Putu Prabu Ngastina kuwi nalendra, duwe kewajiban ngasta bawa peperintahan negara Ngastina. Kewajibanmu akeh, kewajibanmu tumpuk matimbun-timbun. Mula ora tau prihatin, ora tau tapa brata, ora tau meleng marang batinmu. Nampa marang sasmitaning dewa nanging yen Bisma kuwi pendak dina nglakoni tapa brata saben dina aku nglakoni prihatin selagine aku mlaku wae tak anggo prihatin mergo jiwaku pendhita mula ora aneh yen to sasmita ingkang mbok tampa mau sayektine Bisma wis nyumurupi inggih lajeng sesambetanipun sasmita menika kaliyan ingkang wayah pun Duryudana wong kang sinasmitan yen to jagat iki bakal ana kanugrahan tegese wong mau sing dipilih karo sing gawe urip supaya nggayuh sasmita mau utawa wahyu mau mekaten ya dadi yen to Putu Prabu Ngastina kuwi entuk sasmitaning para dewa yen to jagat iki bakal ana tumuruning kanugrahan teges Putu Prabu Ngastina kuwi ingkang tunuding dening panguwasaning para dewa pinilih dening panguwasaning para bathara kudu nggayuh wahyu Makutha Rama. Jagat Dewa Batur. Paman, wonten dawuh nggih. Nada namung sepele kawontenanipun Duryudana kedah gayuh wahyu Makutha Rama. Miturut paman Harya Plasa Cendara kados pundi? Jernyatanipun selaminipun gesang kula dereng nate gayuh kanugrahan. Selainipun gesang kula dereng nate kedunungan kanugrahan. Terus carane wong gayuh wahyu menika kados pundi? Lah, menika kula nggih mboten ngertos. Sabab sakjek jumlek kula gesang wonten ing Madyapada menika kula nuwun sewu kula ugi dereng nate kedunungan kanugrahan. Namun nuwun sewu lungguh. Mergi menapa ingkang kula aturaken menika tumrap kula miturut pemanggih kula menika benten kan pemanggihipun Kanjeng Hyang Begawan Bisma inggih Sang Tapa Begawan Dewa Brata. Pawon Haryo gadhah pemanggih menapa? Nuwun sewu. Menawi panjenengan menika dipun sasmitani gayuh wahyu menika kula nuwun sewu terus sing digayuh menika menapa? Kula badhe nyuwun mriksa. Sing digayuh paduka anak Prabu menika menapa? Derajat pangkat pusri negem bondo donya ora kurang. Tiang gesang wonten ing alam padang menika nek wis kagungan derajat pangkat wis duweni bondo donya. Menika tumrap kula sampun mujudaken wahyu mulya mulyaning wahyu. Inggih. Sinten tiyangipun boten ngertos kan paduka anak Prabu Ngastina Ratu Sugih Brewu Mblegedhu mongko Ngastina menika negari ingkang piyar piyambak wonten ing sak donya menika tegesipun tiyang sak jagat menika sampun priksa bilih paduka menika nalindra ing Ngastina ingkang sampun hanjayeng bawana sakmenika kula nyuwun priksa lajeng ginanipun menapa panjenengan ketayalan mlebu ngalas nyemplung segara mapan wonten ing lepen mlebu guwa mung butuh golek wahyu. Terus ingkang dipun upadi menapa? Jernyatanipun kamulyaning wong urip ana ing alam donya menika tumrap kula nek derajat pangkat wis kecekel bondo donya wis rinegem menika tumrap kula sampun sah. Mboten usah ketayalan gayuh kanugrahan. Contonipun kathah. Pandhawa menika wong salwangsul pikantuk wahyu uripe ya ora kaya Kurawa. Mulya Kurawa mbangane Pandhawa. Menika ateges sampun dipun sebataken nek wahyu menika janjanipun mboten gadahi daya menapa-menapa ingkang pitados inggih monggo sing ora percaya tumrap kula ya ora apa-apa kose sengkuni kula wonten dawuh penemban kok kowe duwe penemu kaya mengkono mau coba aku tak takon yen pancen wahyu kuwi ora ana pigunane tumraping wong urip ana ing alam padang coba jlentrehno
saktenane Wahyu kuwi apa? Wahyu menika kanugrahan. Kanugrahan kuwi apa coba aku tak takon. Kanugrahan menika Wahyu. Wahyu kuwi apa? Wahyu menika kanugrahan. Kula nuwun sewu. Kula sampun matur tumrapipun ingkang pitados inggih monggo, tumrapipun ingkang boten pitados inggih kedah dipun paringi kaludangan. Lah, saiki aku tak takon karo kowe, kowe percaya ora karo Wahyu? Menawi kula mboten, sebab tumrap kula Wahyu menika ya kamulyan, Wahyu menika ya urip sing seneng, Wahyu menika kedudungan derajat pangkat. Nggo ngopo golek Wahyu kena kekuatan ning batin? Batin kok dinehi kekuatan? Batin menika sampun kiyat piyambak-piyambak wiwit lahir plethek saking guwa garbaning Kanjeng Ibu, menika tiyang gesang wonten ing alam padang menika sampun dipun paringi kekiyatanipun batin piyambak-piyambak. Ngene ya Suman, kowe tak kandhani supaya aja nganti kleru dalanmu, nggonmu jlentrehake babakan kanugrahan sing jeneng kekuatan batin mau sayekti dinggo nyurung marang kuncaraning asma Putu Prabu Ngastina. Yen to Putu Prabu Ngastina kuwi kedurungan derajat pangkat, kedurungan bondo donya ingkang akeh. Nanging yen to ora nate kedurungan Wahyu, tegese uripe kurang katrima. Lha nuwun sewu. Sing arane uripe ora katrima menika sami-sami titah nek cara kula ora percaya. Sing ngarani uripe ora katrima menika nuwun sewu. Nek ming padha-padha menungsa wae kula mestani menika namung kakehan gunem tanpa guna. Wong katrima uripe kuwi yen to kedurungan Wahyu sebab kuwi tak kandhani. Ini supaya kowe ngerti ya sengguni, inggih. Wahyu kuwi wigati tumraping wong urip. Sebab wahyu kuwi kanugrahaning dewa ingkang diparingake marang titahe, yen titah mau wis bisa nglakoni kewajibaning urip kanthi tuntas. Tegese ngene, rungokno kupingmu. Inggih. Upama Duryudana kuwi dadi ratu sing becik, dadi ratu sing apik, tumuli iso mangreh para kawula. Negarane tentrem, negarane ayem, banjur pinaringan kanugrahan kuwi tegese Duryudana le dadi ratu kuwi entuk kanugrahaning saka sing gawe urip. Yen aku dadi pendhita sing apik, dadi pendhita sing becik, tumuli aku entuk kanugrahan kuwi tegese kuwi kanugrahaning sing gawe jagat marang kabrahmananku. Lah nek upama kowe dadi patih sing apik, dadi patih sing becik, isa nata parang para kawula wekasan Gusti priksa yen to kan kewajiban ingkang mbok sangkul mau pranyata mbok lakoni kanthi apik lan kanthi becik tumuli pinaringan kanugrahan dening panguwasaning Gusti. Kuwi sinebut kanugrahan. Mundine kanugrahan mau apa to sababe kok ana jenenge? Merga kanugrahan mau tumrap sing gawe jagat mujudake sewijining bebungah. Ngene sengguni. Upama kanugrahan mau winastan kanugrahan Wahyu Kanalindran. Tegese yen to Duryudana kuwi ngrasuk Wahyu Ratu, tedhak turune sesuk bakal dadi ratu. Nganti tekan turune Duryudana sesuk mesti bakal dadi ratu kabeh. Yen entuk wahyu ning kabrahmanan, tegese turune wong mau bakal dadi brahmana. Yen to entuk wahyu ning patih, tegese turune wong mau bakal dadi patih. Saiki Makutha Rama. Kowe ngerti ora tegese Makutha Rama? Nggih. Kakang Durna. Nah. Sampeyan mriksa Makutha Rama menika menapa? Jejer kula menika sami kalian Begawan Bisma. Begawan Bisma pendhita kula ya pendhita. Mila kula ya sejatine wis entuk sasmita babakan Wahyu Makutha Rama ingkang mapan wonten ing Arga Kutha Runggu. Nah, sampeyan mang jlentrehke. Kula ndak dipepet rembug kalu Kanjeng Hyang Bisma sampeyan mang jlentrehke Wahyu Makutha Rama menika menapa? Makutha menika agemanipun piyantun kakung utawi agemanipun Nalindra. Nggih. Rama menika bapak. Dados Makutha Rama menika wahyu ingkang wujudipun blangkon. Utawi pecis. Kowe iki takon kok takon pendhita bodhol. Makutha Rama kok rumangsane wujude blangkon iki nggo abrak apa? Lho, sanes penemban dudu Durna. Malah kula nyuwun pirsa. Makutha Rama menika menapa? Lah, nek pancen durung ngerti tak jarwani. Makutha kuwi pancen agemaning ratu Rama. Kuwi asmaning Sang Marteng jagat ya kuwi Prabu Rama Wijaya. Kurupati pepakem Makutha Rama kuwi mujudake pepakem, pepakeming Prabu Rama Wijaya ing nalika semana bisa ngratoni Triloka, tegese telung jagat diratoni dening Prabu Rama Wijaya.
pemakem Makutha Rama kuwi nalika Sang Prabu Rama Wijaya jlentrehake ngelmune Makutha Rama marang adine ya kuwi Raden Barata duk nalika didhak paringi dawuh supaya nyuli dadi ratu ning Ayodya. Mula sapa kang wong dadi Nalindra, sapa sing dadi satriya, sapa sing dadi pangembating praja, sapa ingkang dadi pengareping para kawula yen tanggane Mranata kabeh nggunakake pepakem Makutha Rama sayekti bakal lulus raharja nir ing sambikala. Kuwi pepakem sing wigati lho Duryudana. Aja mung sak kepenakmu dhewe. Yen pancen putu Prabu ora kersa ngupaya ya monggo. Aku mung tutur-tutur supaya sira putu Prabu kuwi antuk dalan sing becik. Nanging wadene putu Prabu ora kersa ngupaya menyang Duryudana ing Makutha Rama, ya aku ya ora arep meksa supaya putu Prabu ngupaya Makutha Rama. Sabab kabeh mau gumantung ana nglambe atining putu Prabu Ngastina. Perkara nggone duwe krentek gayuh lan ora gumantung marang putu Prabu Ngastina. Paman, wonten dawuh. Miturut Paman Haryo basa jenar kados pundi? Menawi cara kula nggih, tinimbang paduka menika mapan wonten ing wana, mapan wonten ing saklebeting lepen ingkang ageng lakoni tapa Brata namung badhe gayuh Wahyu Makutha Rama. Langkung prayogi lenggah wonten negari Mranata para kawula. Menawi ngantos negari Ngastina menika dipun tilar dening paduka anak Prabu, ngibaratipun para kawula menika kados dene sapu ingkang langsuhipun pating selebar mboten kanten-kantenan. Menapa paduka badhe mentala nyumurupi mobah musik ing kawula ingkang mboten tinata krana tinilar nalindranipun ngupaya wujuding kanugrahan. Nuwun sewu. Panjenengan kedah saged damel pemareming para kawula mboten kok gayuh dhateng pemareming pribadi menika tumrap kula mboten prayogi. Mila menawi saking pamrayoginipun ing mbapa ing kepatihan sampun ngantos paduka menika lengser saking dampar. Sakmangke monggo dipun lenggah ingkang kanthi sekeca babakan Makutha Rama menika sampun ngantos dipun penggali. Boduna, wonten dawuh, Ger. Kados pundi wae perban. Kula namung kantun nderek mangkipun para sepuh. Menawi kula kedah bidal, kula badhe bidal. Nanging menawi kula mboten bidal, kula nggih mboten badhe jengkar saking negari Ngastina. Oh, lho le. Kentos walu gembol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas salah dadi wana. Lha nuwun sewu, Ger. Sejatosipun menawi mutur ing Bapa ing Sukalima dipun penggalih wigatos meniku ugi wigatos, nanging menawi dipun penggalih mboten wigatos menika gumantung dhateng panah Prabu Ngastina. Leres ngendianipun Adipati Harya Sengkuni. Menika gumantung dhateng pangwaos paduka menawi paduka badhe tedhak ngupaya kanugrahan monggo kula dherekaken nanging menawi paduka kepareng lenggah wonten negari Ngastina menika ugi langkung prayogi. Boduna, wonten dawuh. Napa kula kedah nglampahi tapa Brata, kedah nglampahi prihatos, lajeng pinten dinten anggen kula nglampahi prihatos? Oh, lha nuwun mangapunten, Ger. Panci menika syaratipun tiyang gayuh kanugrahan. Mergi kanugrahan menika saged manjing angganipun titah. Momong dateng titah menika kala wau, sarana nindhingi dateng gesangipun titah ing badhe kapanjingan kanugrahan. Suci lair batosipun menapa mboten? Tumuntun rai paduka rembak babakan prihatos. Tapa Brata menika sejatosipun mboten kok nyenyuwun dateng panguwasaning dat supados pikantuk kanugrahan. Nanging menutupi tunganipun ing Bapa ing Sukalima, tiyang lampahi tapa Brata menika sejatosipun sesuci diri. Sesuci diri ngicalaken dedosan ingkang sampun dinampahan duk nalika gesang ingkang sampun kepengker. Supados sak mangke penggalih paduka wangsul kados dene bayi ingkang lahir saking guwa garbaning ibu saged suci lahir batosipun. Mergi manah ingkang suci menika saged kapanjengan kanugrahan. Tur Wahyu menika badhe lebda utawi badhe betah mapan wonten anggenipun titah ingkang suci lahir batosipun. Nggih. Pinten-pinten kula kudu nglakai lakoni tapa? Sekedhikipun yang nglampahi tapa menika kapan dosa dalu kapan dosa dinten, Ger? 40 dina 40 bengi. Nonton. Rencange. Lho, mboten nonton. Kedah mboten wonten rencangipun jer menika panjenengan kedah nyaketaken dhateng panguwasaning dat kamurweng dat. Ngagengaken asmanipun Gusti Karya Jagat kani nyebat asmanipun wangsal-wangsul menika dados sarana anggen paduka badhe pinilih dening panguwasaning dat kamurweng dat. Mapanipun wonten pundi? Gumantung dhateng lenging cipta panjenengan. Menawi panjenengan kersa wonten ing wana, inggih wonten majaning wana menika. Menawi kersa wonten salebeting lepen inggih mapan wonten telenging lepen menika kala wau. Namung ingkang wigatos sampun caket kalian keramaian, kedah sepo, sepi, sepen mergo kedah ning penggalih paduka anak Prabu Ngastina.
Iki. Nggih. Matur sembah nuwun. Nggih, nggih, sami-sami, sami-sami. Anu. Paman Aryo. Wonten dawuh. Ngantos bingung wangen kula badhe netepaken. Monggo nggih, sampun ngantos bingung. Panjenengan menika Nalindra nggadahi pangaos wetah tumraping negari Ngastina. Saged ngendikaken iya menapa ora. Nek iya ya iya, nek ora ya ora. Menika tumrap kula langkung prayogyakaken paduka badhe nemtokaken tindak paduka salajengipun. Nggih, matur sembah nuwun. Nah itu tulung mekaten, Eyang. Putu Prabu ana dawuh apa? Dinten samangke kula nyuwun pamunten. Boten ateges kula menika badhe nyelaki pangandika paduka Kanjeng Eyang. Lan kula boten kepengin sak mangke paduka Kanjeng Eyang getun keduwung. Nyuwun pangapunten sewu-sewu kalepatan diagung pangaksami. Kula mboten badhe gagas perkara Wahyu Makutha Rama. Wahyu badhe dawah wonten ing jagat inggih sumangga. Badhe dipun tampi teneng sinten nggih mawon inggih sumangga. Tumrap kula kula ngleresaken badharipun Paman Hadya Sengkuni. Kamulyan derajat pangkat sampun regem. Kula butuh menapa malih. Urip kula wis kepenak, urip kula wis robyan-robyan. Mubra-mubru kekeceh brana picis. Kula wis ora kekurangan. Gunane apa kula kudu gayuh Wahyu? Kula tetep ajeng lenggah teng negara Ngastina. Wahyu tiba ning jagat ya sak karmu. Ora kula ya ora bakal ngerteni bab Wahyu menika kula wau. Kagatrisang kapirangu prinangkul kinempet kempet. Dosang retnaning bawana ya si tukang walang ati, ya si tukang kutu kering, ya si tukang ana sing tias ing dadi putu Prabu ora budal marang Kutha Runggu. Kula sampun matur. Kula mboten badhe bidal wonten ing ngarga Kutha Runggu. Yen ngono sira ora melu-melu marang sasmitaning jawata ing wis mbok tampa. Perkawis sasmita menika kula anggep menika wonten inggih prayogi. Upami kula anggep mboten wonten menika kisah sah kemawon. Kula nyuwun pangapunten kula mboten badhe ngrekasake awak kula dhewe. Kula wis kepenak urip wonten negara Ngastina. Gunane apa kula donga rekoso mapan wonten telenging alas manjing telenging guwa mung bakal tapa brata. Mongko durung karuan sing digayuh Wahyu menika makna menapa mboten menika tumrap kula. Mboten wonten kegiatanipun. Ya wis, yen pran pancen kaya mengkono aku ya wis ora arep tutur-tutur sing akeh-akeh. Tur dasare akeh-akeh tembunge Bisma ngibarate sak kranjang koplak. Metu talinganmu kiwa, mlebu talinganmu kiwa, metu talinganmu tengen. Sithik wae ora mbok agem. Yen ngono pancen sira putu Prabu kuwi sewijining nalindra ing segah nampa warah nampik pitutur becik. Yen pancen putu Prabu wis nampa sasmitaning dewa wujuding Wahyu Makutha Rama, wae ora gelem mbudidaya ngupaya tumurning kanugrahan. Yen to pancen kaya mengkono putu, gandeng rembuku ana ing kene wis ora dianggep. Rembuke Bisma ning negara Ngastina kene ngibarati kaya wong ecomang dleming andar-andar ngendukur. Sithik wae ora ana ing diagem dening putu Prabu Ngastina. Terus gunane apa aku mapan suwe-suwe ning kene? Aku nyuwun pamit ya putu. Kanjeng Eyang menapa mboten langkung mrayogi lenggah sawetawis wonten negari Ngastina? Wis cukup, cukup. Wong tuwa kuwi momong ati. Wong tua kaya aku ki momong ati. Nek aku mapan ana ing semeneng papan, mongko atiku seneng, aku bakal betah ning kono. Nah yen to aku mapan ana ing negaraku dhewe, aku mapan ana ing bumi wutahku dhewe. Nanging jebul rasaku wis ora kepenak, atiku wis ora jenak, pikirku wis ora tentrem, uripku wis ora ayem ana ing kene. Nek tak dawa-dawa nggonku mapan ana negara Ngastina, mesti bakal nyupetake umure Begawan Bisma. Aku nyuwun pamit. Yen sira ora kepengin gayuh kanugrahan monggo ora apa-apa. Ning yen ana apa-apa tumraping negara Ngastina kaya aja sambat karo wong tuwa kowe.
Unten dawuh nggih. Sajaipun Kanjeng Eyang mesgul penggalihipun kagul kogelan kundur tanpa tali wolu wonten ing pertapan ngetal kondo. Inggih, kula niku ya gumun. Wong ora entuk undangan kok teka menika. Inggih. Monggo Sang Begawan Bisma menika mboten pikantuk timbalan paduka anak Prabu. Kok ya rawuh wonten ing Datuloyo. Kula menika menawi wonten Sang Mahapursi Wara Bisma menika anggenipun rembagan menika mboten los. Utawi mboten sekeca mergi kudu nganggo nuwun sewu dipun tata rembakipun mangke ndak nyinggol penggalipun Sang Begawan Bisma. Oh, menapa malih kula? Kula menika sami-sami pendhita, kula menika sami-sami brahmana. Nek nganti cengkah rembug karo Sang Mahapursi Wara Bisma, kula menika Blaka Suta Dipati, kula ajrih, kula wedi. Inggih, Kakang Dulo. Mula kula kudu ngati-ati. Inggih. Lah sampeyan wae ya iso njlentrehke bab wong tapa kanthi bener lan apik. Ya mung ngarang mawon. Oh, ngoten nggih. Mboten kok. Saestu saking elmunipun Begawan Durna menika babar pisan mboten. Lajeng miturut petanganipun Kakang Durna, kula nuwun sewu. Anak Prabu Ngastina menika menapa sae gayuh kanugrahan, menapa mboten utawi lenggah mawon wonten negari Ngastina. Sampun, Ger, lenggah mawon wonten negari Ngastina. Mergi tumrap kula estunipun menawi paduka dangu kaliyan kula, kula menika nadyan pendhita kula menika ora percaya karo wujuding wahyu. Bodhono mboten pitados, mboten, mboten. Wit biyen tekan saiki kula menika mboten percaya karo wahyu. Merga wahyu menika tumrap kula namung pengaran-aran. Pengaran-aran tegese sing percaya ya iso ngarani, ning sing ora percaya ya entuk-entuk mawon. Mboten wonten hukumipun. Wong ora percaya karo wahyu menika mboten entuk mboten wonten hukumipun. Ning nuwun sewu Kakang. Sing jeneng pendhita nika kabeh percaya karo wahyu. Ya ben, ning kula ora percaya. Dasar sampeyan kok ora percaya sebabe napa kula tak takon. Saniki kula tak takon karo sampeyan, wahyu niku rupane napa? Kula tak takon karo sampeyan, wahyu menika bentuke kaya ngapa, wernane apa? Apa ijo, apa kuning, apa abang? Sepriki niku dereng ngonten sing ngertos, wahyu menika rupane apa? Apa lanang, apa wedok, apa ijo, apa abang, apa kuning? Tegesipun wahyu menika namung pengaran-aran. Wahyu menika namung disepun sagedipun sebat ning ora iso diduduhke wujude kaya ngapa. Mula percaya ya apik, ora ya ora apa-apa. Oh, ngoten nggih. Ning nuwun sewu, ana pirangane piyayi saka Karang Pradesan sing tau tate weruh wahyu. Dek kapan? Nuwun sewu, nek ana wong milih minangka dadi kami itu aning desa utawa lurah mesti do tugur lek-lekan teng pinggir pinggir sawah. Do goleki cloroting wahyu mengke tiba teng pundi. Nek tiba teng omahe calon lurah niku, nggih niku sing dadi lurah tegesipun wahyu menika iso ditonton. Lah niku wong kurang gawean. Niku dudu wahyu niku lintang alian. Oh. Clorat-clorot ya wong golek kodhok. Oh. Mboten ajeng niku clorat-clorot kok wujude wahyu. Ning nyatane wonten sing ngerti. Kabeh wae iso ngerti, Dik Mate. Nek pas musim nggih apa pendhita kok anu nek pas wanci ketiga nggih niku sampean ora usah dadak ngenteni pilihan lurah manglekar teng lapangan mengke jam 1 bengi niku clorat-clorot teng dhuwur niku akeh banget niku jenenge lintang alian dadi ora usah percaya karo wujuding kanugrahan tumrap kula ora bakal percaya leres sampean kanugrahan menika ya kamukten sugih duwe derajat pangkat lho menika sak mujudaken satunggiling wahyu ing kemilasan wahyu kamulyaning urip ngedep dhuwit akeh derajat pangkat sumanding lho jejer bojo ayu wah ora bakal kekurangan anak-anak do apa-apa keturutan lho niku wahyu ning kamulyan ora usah dadak makutha rama apa ya nek ukurane pas makutha rama ki nek ukurane ora pas sirahe ukuran 58 kok makutha rama ukuran 57 niku ya ora iso mlebu nggih ngoten Kakang Duno terus nggih nggih nah ngaten panjenengan cocok kalih kula cocok mboten sah tindak teng pundi-pundi lenggah teng negara Ngastina perkara Makutha Rama rasa digayuh sing baku wong niku suka-suka parisuka Andrawina rupian-rupian dahareca nyanding garwa terus nyetel tip ngrungokke uyom-uyom apa uyom-uyom uyon-uyon kok uyom uyon-uyon lho napa mboten gleleng wis karo ngitung dit sapa sing liwat duncali klitik dikenake sirahe. Mengke rak nesu. Nggih, Kakang Duno, nggih. Menawi cara kula sampun ngantos panjenengan ketayalan gayuh kanugrahan. Kula nuwun sewu.
cekap lenggah kemawon langkung Prayogi tumrap kula menika sampun mujudaken satunggiling perkawis ingkang sak mangke sampun paripurna rimbak wonten madaning Datloya menika nggih anak Prabu Ngastina. Ing Capengkarna mawi nges-winges katon lir landheping Trisula muka Margata lir kabaran nang Hong Kakang Prabu Karna kawono ngestaken dawuh wonten menapa dene paduka majengaken paduka ngabian loro Yayi estunipun wonten ing salebeting Datulaya menika kala wau kula angen nem-nem dhateng manahipun ing Ngoroko piyambak ingkang Eyang Mahamursi Warabisma sampun ketayalan rawuh wonten negari Ngastina kuwi gatosipun amung badhe ngemutaken paduka Yayi Prabu supados anggaya tumuruning Wahyu Makutarama ing mapan wonten ing Arga Kutha Runggu ewadene paduka Yayi Prabu puga mboten kepareng tedhak wonten ing Arga Kutha Runggu sakmangke ngaten kemawon supados damel lega penggalipun Kanjeng Eyang Mahamursi Warabisma tuwin menawi kasembadan saged pinardawa kamulyanipun Yayi Prabu Ngastina. Ngemuti bilih kula menika senopati, bilih kula menika nayaka negari Ngastina. Mila menawi Nalendra menika gadahi panjangka, sak saged-saged kula saged ngaturaken menapa ing dipun jangka dening Nalendra menika kala wau. Tegesipun kados pundi? Yayi Lenggah Prayogi kula ing ngembidal wonten ing Arga Kutha Runggu. Menawi leres kendhalipun Samat, mesti ora-ora Bisma bilih Kesawa Sidi menika ing badhe dados lantaran tumedhak ing pepakem Makutarama. Kula ing badhe ngadhep kalanipun Kesawa Sidi, badhe kula tembung kanthi aris Makutarama menika mangke badhe kula boyong kula aturaken dhateng paduka Yayi Prabu Ngastina. Gaga Prabu Karna ing awangga. Dewa Bathol Koko Rabu sampun marambah makaping kaping anggen paduka sampun saged damel obor manahipun ingkang Rayi Ngastina. Kula ngaturaken panuwun tanpa pepindhan menapa ing sampun paduka ngendikaken menika menapa kandhas dumugi ning batos menawi ngantos elak manah kula sampun ngantos kula sakmangke pinardha anggenipun suwita ngersa paduka Yayi Prabu Ngastina bareng paduka sakmangke kula nyuwun pamit. Menapa mboten langkung Prayogi Kembulandra Wina wonten negari Ngastina langkung rumiyin. Bab Kembulandra Wina pinanggih wingking ing langkung Prayogi. Kula namung badhe kepengin enggal pinanggih kalanipun Kesawa Sidi saha gumana musik wonten ing angen-angen kula. Kula ngaturaken Makutarama dhateng paduka Yayi Prabu Ngastina. Matur sembah sewu tanpa pepindhan. Kasekecakna ingkang Prayogi lenggah madaning dampar kula nyuwun pamit Yayi. Sembah kula ingkang dherekaken jengkar paduka Kakang Prabu Karna ing awangga mugi-mugi lepto ing karya Yayi kula nyuwun pamit inggih Kakang Prabu Karna ing awangga. Dugamana. Lah kok jebul nganti kewetu caping Narpati Basukarna mongko tanpa ndak penggalih. Tumuli aku ngesangsaning Nyai Prabu Duryudana maju nggonku ngabyantara. Nyorohake marang kesaguhaning Narpati Basukarna kudu isa mboyong pepakem Makutarama ya. Wis dadi ucaping Narpati Basukarna nganti tak silaki bakal tetel kaprawiranku tetel kasatrianku. Luwe-luwe bakal asor karo Indraning Nata ing awangga Begawan Kesawa Sidi aja kaget aku ingkang sowan ana ing Kutha Runggu nanjake babakan pepakem Makutarama Kesawa Sidi.
Suto kang nyarawang sin pindo kembang asli. Oh, Mas Tunomo Sidam sekaring bawono langgeng Anoman ndadekake kejut penggalihku apa to sababe kabeh jagat iki wis padha mangerteni yen to pandhita ing Kendari Sodo iku sira Resi Anoman ya Mayangkara nanging ora kaya sak gedhagan iki. Lah kok dadi sira suwita marang Begawan Kesawa Sidi? Mongko aku kuwi pendhita gunung. Sira ing ngengus wareg marang ilmu babakan kabrahmanan teko dadak suwita marang Begawan Kesawa Sidi. Senggono Maradyake matura, apa to ingkang mbok upaya, apa ingkang mbok upadi? Dene sira suwita marang pandhita Begawan Kesawa Sidi ning arga kutha Runggu kene Mayangkara. Iya, penemban. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang abdi tadah waduna. Menapa to sababipun dene kula cecikru wonten ngersa paduka Sang Mahayogi? Krana wonten bab ingkang saknyatanipun badhe kula tambuhaken dhateng paduka Sang Penemban. Anoman, wonten timbalan. Yekti aku kuwi pandhita ingkang kutung ing nalar cingkrang ing samubarang. Nanging sabab apa sira darbe kapitayan lamun apa ingkang sira tambuhake sayekti aku bakal ngawuningani luhur mapunten inggil lan andhaping ilmu pandhita menika mboten dipun pestani wonten pun di papan cuma ndok ing Sang Wiku Dibya nadyan paduka mapan wonten ing Parden nanging nyatanipun semanten kathahipun para cantrik para manguyu jejanggan ingkang samya suwita dhateng paduka Sang Maha Muni. Mila mboten aneh menawi tumuli ingkang abdi pun Anoman nderek ciklu wonten ing pertapan kutha Runggu mriki Penemban. Yen to pancen kaya mengkono marata gage apa ingkang bakal sira tambuhake kelawan pun bapa. Yen bisa bakal ndak wangsuli nanging yen isa sing jeneng ilmu ning menungsa kuwi winates ora ana menungsa ingkang sampurna. Senggono kulih Nuwun sewu Penemban. Ing badhe kula tambuhaken menika namung babagan gesang kula Penemban. Lho, uripmu ingkang kepiye? Ngemutana bilih kula menika sampun gesang wiwit jaman Ramayana ngantos ing gasa priki sampun manjing wonten ing jaman Mahabharata tekesipun sampun kepengertebih lelampahan Ramayana sampun mangabad-abad laminipun. Kula menika umuripun sampun boten sagedipun wilang. Kula menika sampun boten saketipun mestani pinten umuripun Anoman nanging gasa priki kula tasih kaparingan yuswa panjang Penemban. Kula sampun kewawoken nyawang dhateng kawontenanipun jagat. Kula sampun kewaregen nyumurupi dhateng mubah musikipun titah wonten ing Jana Loka. Mila ingkang kula ajab pinten panteraning dalu boten sanes kejawi namung benjang menapa kula menika sowan wonten ngersanipun Gusti Akarya jagat Penemban. Menawi paduka mangertos wancinipun, wancinipun menapa? Lajeng dintenipun menapa? Taun pinten keparenga ambabaran ingkang sejati Penemban? Ong, Mas Tunomo Sidam sekaring bawana langgeng Anoman wonten timbalan. Yekti apa kang mbok takokake mau? Aku ra bakal wani wangsulan. Liripun kados pundi? Ya senajan aku mangerteni nanging sayekti ora bakal kababar kawursita ana ing lisan. Krana yen to aku wani nuduhake tekan besok kapan uripmu, sayekti padha karo aku ngembari marang panguwasaning Gusti. Sabab pati uriping menungsa kuwi diasta dening panguwasaning Gusti Yang Karya Jagat. Luwe-luwe ing atase kowe kuwi wujuding titah kaparingan yuswa panjang teko dadak gresula. Sarta goleki besok kapan mangsa kala patimu. Yen ngono ateges kowe ora ngaturake panuwun marang panguwasaning Gusti, dene Gusti paring yuswa panjang kelawan Anoman. Ngerti yo. Ingkang nandhang lara wae padha golek tamba supaya isa pinardawa uripe. Ingkang padha nandhang kacintrakan wae golek usada supaya isa pinardawa uripe nanging sabab apa? Dene sira ingkang kaparingan yuswa panjang teko malah gresula kepingin ngerti besok kapan patimu.
yen ngono padha karo sira ora ngaturake panuwun marang ngersaning Gusti dene kaparingan yuswa ingkang nganti mangabad-abad senggono ngerti yo titah ingkang yuswa panjang mau pancen wong kang pinarcaya dening sing agawe urip wondene wong kang duweni umur ingkang cendhak mau sayekti tinresnanan dening sing gawe jagat mula gandeng sing gawe urip mau isih percaya marang sira Anoman supaya netepi kewajiban ana ing jagat raya aja pisan-pisan sira wani gresah gresula luwe-luwe takon besok kapan mangsa kalapatimu ana ing jagat iki sayekti kang kaya mengkono cetha lamun sira ora percaya marang panguasaning dat kamurweng dat ngerti ya Anoman wong urip kuwi wong dagang tuna andum bathi yen bathi bathine sapa sing didum yen tuna sing dibakul apa sayekti wong urip mono tanpa pawitan urip ora njaluk urip ora utang urip ora nembung mung sak derma urip dening kang peparing ya kuwi sing gawe jagat mula lakonana uripmu kanthi tuwajuh lakonana uripmu kanthi ati ingkang seneng lan ikhlas sarta sabar tegese ngene kowe dadi urip ana ing alam padang dadi wong sengsara ya mbok lakoni kanthi seneng dadi wong seneng mbok lakoni kanthi bungah dadi wong sugih kowe ya nampa dadi wong melarat kowe ya ikhlas kuwi tegese wong kang iso nyandang lawan uripe nanging lamun kita ora bisa nyandang lawan uripmu sayekti dina-dina kang ana amung gresah gresula contone wong kang kekurangan tumule ora kaparingan brana picis kelawan kang gawe jagat pendak dina amung gresah gresula malah ana ingkang waswani nyep ngandhakake yen to sing gawe urip lali yen to duwe titah ingkang kekurangan mau kang kanthi kaya mengkono sayekti bakal jugar kewajibane bakal ora bisa tepi kewajiban kanthi tuntas mula senggono kabeh ingkang mbok lakoni mau lakonana kanthi becik lakonana kanthi apik aturna panuwun marang ngersaning Gusti ing karya jagat dene kowe kaparingan yuswa panjang aja malah kowe golek-golek srana sarta golek-golek wong kang bisa mbabarake besok kapan patimu kuwi ora prayoga jalaran pati urip mono diasta dening panguwasaning dat kamurweng dat dene ana wong kang bisa batang besok kapan pati uripmu ateges wong mau uga ora percaya marang panguwasaning Gusti sarta waswani ngembari marang kekuataning sing gawe jagat mengkono Anoman munggo apa iki mbok takokake mau aku mung bisa paring wangsulan kaya mengkono senggono aduh penemban sewu-sewu kalapatanipun ingkang abdi tadah wadono sarang kula nampi timbalipun paduka penemban sayekti kadilumampahing wanci peteng kepapak obor sosro biar padang terawangan manah kula malah kula ngaturaken panuwun dene sampun sisip ing tanduk anggen kula nambuhaken babakan gesangipun pun Anoman wis Anoman sesuk meneh ora usah dadak takon perkara besok kapan tekaning wahyaning mangsa kala entek ing tulising senggono ning jagat ingang wigati lakonana kanthi merdika rasamu niki ngestaken dawuh senggono wonten timbalan dina iki bakal ana dayoh pertapan kutha runggu nanging dayoh mau mung bakal ngobak-obak banyu bening katentremang pertapan ing kutha runggu ladenono apa pekaremane dayoh mau turutana nanging aja pisan-pisan mbok wenehi kalodhangan bisa sak pejagong lawan Kesawa Sidi sabab iki wancine wanci beduk aku bakal manembah marang ngersaning Gusti ing wanci beduk munggah ning sanggar pelanggatan aja kok jamak lumrah ing kita swantah nadyan kutu-kutu walang atoga aja nganti caket kelawan lenggahing Kesawa Sidi trawaja dawuh paduka penemban parang ngono kula madhal pasilan ngestu padha dawuh paduka Sang Maha Muni surtiti ngati-ati duga-duga digawa ya Bambang Senggono
mawinges-winges katon lirandeping tisula ngong muka marakota lir kabaranang ngong Paman Arya wonten jauh pripun kabar peperangan sampean kok ngendelke Kurawa to nggir-nggir mongko mungsuhe Kurawa niku Anoman. Anoman niku pendhita Debya Suraksekti kalintang jayaning perang nggih. Mangwes padake nggih dipuntingali. Kurawa bubar mawut tanpa saged kinukup. Mergi Anoman ngamuk punggung Suratantaha Nirbaya Nirwikara, "Wih, la jagat diwa Bathara." Lajeng kados pundi? Nggih, sakmenika namung gumantung kan panjenengan. Lho, kalian kula pripun? Sampeyan wis saguh ketemu karo Kesawa Sidi. Mongko Anoman dadi pepalang sampeyan nggone bakal ketemu kalih Kesawa Sidi. Inggih. Ngeten mawon. Anoman ditegeli. Anoman ditegeli pripun? Sampeyan manggunake pusaka kadewatan Kyai Kunto. Paman, wonten dawuh. Kyai Kunto menika mboten saged medal saking langkapipun menawi dereng tumapak perang ageng Bratayuda. Menika pusaka kula, piandel kula. Piandel panjenengan menika rak kathah to. Mbok sampun ngantos sawel. Dinten sakmangke dipun ginaken kemawon. Pusaka kawangga menika bebasan sampun mboten saged dipun wilang. Mawi wilanganing driji saking kathahipun. Menawi namung ngiklasaken Kyai Kunto, kula kinten mangke paduka badhe pikantuk pusaka sanesipun. Anoman boten sagetan boten badhe kuwawa nadhai Kyai Kunto. Nek Anoman tekaning pati sampeyan iso ketemu karo Begawan Kesawa Sidi. Anak Prabu Ngawangga pikantuk pepakem Makutarama dipun aturaken ing kenger rayi ing Ngastina. Tumuntun panjenengan badhe kondang kawentar-wentar. Jagat menika sami ngondo dateng nalindring Awangga Adipati Basukarna. Karno mawinges-winges katon lir landheping Trisula. Hong. Paman Arya wonten dawuh. Nanging ngaten badhe kula tamani Kyai Kunto. Nggih, larak ngaten. Sampeyan boten sami geringa-ringa. Anoman kenging Kyai Kunto sak Kesawa Sidi nek perlu. Anoman mati Kesawa Sidi tekaning mati pepakem Makutarama badhe dados gaduhanipun Nata Ngawangga menika langkung prayogi. Lantos minggah. Oh nggih, ngestaken dawuh nggih. Tadah Wadono sowan kula ngaturaken pusaka pusakanipun Arpati Basukarna inggih menika Kyai Kunto anggenipun sampun kumawantun nalindra ing awangga nerak pacak nerajang perbatang ginakaken pusaka mongko dereng titi wanjinipun mila sak mangke merban monggo kula trimurba mahasiswa dhateng pusaka menika. Oh Mas Tunama Sidam sekaring bawana langgeng Anoman wonten timbalan. Sayekti apa ingkang mbok tindakake mau ora kok mung perkara nggonmu wis milujengake kelawan sugenge Kesawa Sidi nanging uga nggonmu wis bisa nyelametake kelawan uripmu dhewe nanging ngerti ya apa sira tau tate nampa pejangan bab bebener iki kewaringipun paduka menemban bebener monono telung perkara benere dhewe kuwi bener tumrap sira pribadi. Benering bebrayan kuwi ya wah gingsir saiki ya sesuk bisa ora wonten ingkang bener sejati mau benering kang gawe jagat tegese Gusti Ngakarya Luka mongko ingkang mbok tindakake srana sira nyaut pusakaning Narpati Ngawangga lan ngaturake pusaka marang Kesawa Sidi mau tumrap aku sira ngenggoni bener dhewe lirik kados pun didine paduka paring dawuh mekaten miturut kowe bener nanging
durung karuan bener miturut wong liya. Ya kuwi miturut benermu nanging durung karuan bener tumrap Kesawa Sidi. Lha ripun kados pundi penemban paring dawuh mekaten. Anoman. Sira kuluputan lepat kula dateng sinten lan mapan wonten ing pundi? Luput munggon waswani nyaut pusaka Kyai Kunto. Ngerti ya, lamun Arepati Basukarna kuwi mujudake suwijining senopati. Mongko senopati maju ning peperangan mau ora bakal wedi mati, mesti bakal masrahake pati uripe jroning maju ning peperangan. Inggih. Nanging gone nggawa pusaka diuncalake sarta dilepasake saka kendenge, malah sira ora napaki lawan senjata Kunto, nanging sira malah nyaut senjata Kunto. Kanthi cara mengkono mau sejatine apa ing kita lakoni mau bab sing ora prayoga tumrap para satriya. Jalaran wis tumindak licik wani nyaut marang pusakaning Narpati Basukarna ing mengkono dadi pepes bayu kang tapis kekuataning Narpati Basukarna. Ing ngangka loro sira luput kelawan Kesawa Sidi. Liripun kados pundi perban? Apa mbok anggap Kesawa Sidi tekaning pati ento kena Kyai Kunto? Sarta ketaman Kyai Kunto durung karuan anoman. Sabab urip ing Kesawa Sidi kuwi pinurba dening panguwasaning Dat Kang Murwengdat. Uripe Kesawa Sidi ora pinurba saka kekuataning Kyai Kunto. Bisa uga Kesawa Sidi taman Kyai Kunto ora tekaning pati. Kuwi bisa uga bakal lakon. Lamun Gusti ora ngeparengake tekaning pati, tangel lamun Kesawa Sidi bakal mati saka Kyai Kunto. Kang mangkono, nggonira nyaut senjata Kunto sarana milu jengake marang sugenge bapa gurumu mau, sayekti padha karo nyas lan ngiat ngilani marang kekuataning Kesawa Sidi. Mbok anggap Kesawa Sidi kena senjata Kunto. Ketaman Kyai Kunto tu muli tekaning pati. Mula Kang Sangga kuwi senggono. Iki tumrap kowe dadi pasinaon. Lamun sejatine uripmu aja gumantung marang ampuhing pusaka, nanging gumantung marang purbaning Wang Mahanasa. Kang saka kuwi anoman, nggon muswita marang Begawan Kesawa Sidi ndak kira mung tekan semene wae. Sira baliya marang Kendali Sada, baliya marang Kundalini. Sinambi ngenteni tumapaking wanci wayaning mangsa kala nggonira kepengin ninggal sowan marang ngersaning Gusti Akarya Jagat. Nyuwun sewu panjenengan. Kula badhe sagah nampi menapa dados dawuh paduka, nanging paduka kedah paring titikan. Upami paduka mboten saged ngendikaken wancinipun menapa, nanging titikanipun menapa. Sak mangke kula badhe sowan kersanipun Gusti. Isih suwe senggono. Dalan kowe isih kudu ngenteni turun Pandhawa ing kengangka 6 Anoman. Sigra ndedeng kayung ngakasa. Sira risang Ramandaya pati. Ana yaksa guncang kramarane wel katasini. Badha kulam tanpa tuwuk. Waduh. Tasih dangu sanget penemban. Iya, nanging lakonana kanthi tuwajuh. Baliya marang Kendali Sada, nuwun ngestaken dawuh. Babakan pusaka, mengko aku ing bakal mundurake marang Narpati Basukarna Anoman. Sing langit kelap-lapaton klir kincang ing risang mawe gandrung. Loh,
ora pati nduga ngono lah kok dadi iki. Ana menungsa wujuding brahmana ing wani ceciku sarta madhepok ana ing ngarep-ngarep kutha Runggu. Nuwun sewu. Panjenengan menika sinten ditepungake wayahe aku brahmana ing Candramanik Begawan Gunawan Wibisana. Sira sapa menemban? Nami kula pun Kesawa Sidi. Kesawa Sidi inggih mekaten Sang Gunawan Wibisana. Lah kok dadi kowe wani cumandhok ana ing ngarep-ngarep kutha Runggu? Apa kowe ora weruh yen to iki laladan singgelo? Nyuwun pangapunten. Menika sanes laladan singgelo. Nanging menika ke bawah keprintah negari Ngastina. Kowe aja ngawu gawar ngawur. Singgelo iki dadi ratu kuwi atmajaku Prabu Bisawarna. Mula kowe kudu wani nyuwuni dipanilaing Nalendra ing Singgelo. Lah yen kowe ora gelem nyuwuni dipanilaing Nalendra ing Singgelo, wah aja takon dosa aku iki bakalan njodhak marang lenggahmu Penemban. Nuwun sewu. Panjenengan menika kados pundi to Penemban? Sampun ngancik dateng dinten kamukswan liwadene tasih tu mangkar kanepson panjenengan. Kula nuwun sewu. Mangke mindak sasar susur tindak paduka anggenipun badhe anggayuh kasuwargan. Mbok inggih ingkang lerem, ingkang ikhlas, ingkang sabar. Menika mangke badhe sarana padhang tindak paduka badhe anggayuh kasuwargan. Nanging sabab menapa? Dene paduka sampun ngipataken hawa nepsu sekawan perkawis ing mapan wonten anggenipun Begawan Gunawan Wibisana. Nanging kula menika malah gumun teka tasih mubal babal kanepson panjenengan. Aduh Penemban, mangke mindak sisip tindak paduka menawi paduka mboten kepareng anglermaken Pancandriya Penemban. Aduh pukulun pecah kula pukulun. Mboten inten babar pisan. Bila paduka ingkang saged maos dhateng osi ing batos kula pukulun. Mboten gadhah niat kula badhe njodhak lenggahing Sang Begawan Kesawa Sidi. Namung lenging cipta nanodi dhateng kawaskitan paduka. Jebul nyata mboten sisip. Anggen paduka anggadhahi cahya ingkang mersasat sundo langit. Menika saged amestani bila paduka. Menika wang pikulun Sang Hyang Bathara Suman. Inggih Sang Hyang Bathara Wisnu sesembahan kula wonten ing Madyapada. Pukulun kula nyuwun margi ning kamukswan dhateng paduka pukulun mugi paring margi supados kula pikantuk margi ngenjang wonten ing kasuwargan pukulun. Wong wilahing mastu nama sidam sekaring bawana langgeng. Titahulun Gunawan Wibisana nyata lantip panggrahit kita-kita nggon kita mas padake kelawan jejering Begawan Kesawa Sidi. Mula apatrapa semedi os rampung kewajiban kita nggone urip ana ing alam padhang. Sayekti kita bakal ulun jurung sarana donga sarta sarana kekuatan ulun enggal pikantuk marang kasuwargan sejati. Matur sembah tanpa pindhan pukulun. Tukang kinada wangsit pindho kumbang hang ajaping madu sarining tawang ing. Nuwun sewu. Wonten satunggiling satriya ingkang bagus. Nuwun sewu Raden, panjenengan sinten Penemban? Nai paduka dangu dhateng jasad kula. Awon tanpa warni kula menika panengah Pandhawa. Panengah Pandhawa kasinggihan mekaten.
ingin sudi mestani dateng kulo. Kulo menika pun Arjuna, inggih pun Janaka. Raden Arjuna, inggih Raden Janaka, inggih. Wonten menapa dene paduka pareng rawuh wonten ing pertapan Kutha Runggu Penemban? Mituruti sasmitaning jawet ingkang sampun kula tampi. Bilih dewa badhe mantedhaken pepakem Kutha Rama. Monggo ingkang dados lantaran pandhita ing lenggah wonten ing Kutha Runggu ingkang peparep begawan Kisawa Sidi. Duh Penemban. Mugi kepareng inggalih amaringaken pepakem Kutha Rama menika dhateng pun Arjuna Penemban. Sudya paduka kepareng amejang pepakem Kutha Rama menika supados sak mangke dados sarana tentreming jagat sawigung. Aduh Raden, panjenengan ingkang kula antu-antu Raden. Sampun titi mangsa kala Kisawa Sidi minangka lantaran tu medhak ing pepakem Kutha Rama nyata jengandika Raden ingkang sampun tinuding dening para Jawata kedah nampi wewarah winastan Kutha Rama. Makutha menika agemaning Nalindra. Rama menika saking werdining tembung Sang Rama Wijaya. Inggih menika wewarah kanalindran ing narte dipun pejangaken Sang Rama Wijaya dhateng kadhangipun Raden Barata nalika badhe angasta bawat negari Ngayodya. Wondene wewarah menika winastan Hasta Brata. Hasta wilangan 8, Brata menika laku lampah 8 perkawis ingkang sayekti sak mangke dados tentreming jagat sawigung. Inggih Penemban. Ingkang sepisan inggih menika hambeking Surya. Angka kalih hambeking Candra utawi Rembulan. Angka telu hambeking Kartika utawi Lintang. Angka sekawan hambeking Mendung. Angka lima hambekipun Angin. Angka enem hambekipun Hakni utawi Geni. Angka pitu hambeking Samudra. Angka wolu hambeking Bumi. Wolung hambek menika kala wau menawi dipun rasuk dhateng satunggiling Nalindra Nayaka Punggawa. Menapa pangareping para kawula sayekti badhe ambabar katentreman wondene tegesipun hambeking Surya menika darbi watak panas nanging ugi dados sarananing ngagesang. Nalindra jumeneng nata kedhatan sak netepi watak ing Surya liripun panjenenganipun nata kedah mamardi dhateng saisining praja supados sami sregep ing gawe ing ngusananipun tiyang sak praja wau sami ngunduh uruping pakarti praja ingkang mekaten isinipun badhe ayem tentrem. Angka kalih winastan watak ing Candra utawi Rembulan pakartinipun namadangi ing pepeteng. Watakipun aneng semaken mekaten ugi jumeneng nata kedhatan sah saged anetepi watak ing Rembulan. Nalindra kedah saged aweh pepadhang dhateng para kawula ing nandhang pepeteng dene tumindakipun pangrengkuipun dhateng tiyang sakraja dipun anggep kulawarga. Usananipun tiyang sakraja sami sumuyut sarta sumungkem dhateng panjenenganipun nata. Wahananipun praja ing mekaten isinipun amung nuwuhaken karta lan raharja. Ing angka 3 menika pambekipun Kartika wujudipun minangka pepasrening wanci ratri.
ing mangsa sepi. Lampahipun dados panengarane mangsa kala. Semanten ugi jemeneng Nata kedah demen ulah kasutapan sarta sakataing tumindak mboten kenging singlar saking kautaman. Usananipun tiyang sakraja samya anepa palupi dhateng panjenenganing Nalindra. Wahananing praja ing mekaten isinipun kabegan ing karahayon. Angka sekawan inggih menika ambekipun mendung wujudipun adamel giris ingkang samya tumingal dene pakartinipun dadya panguripaning sakathahing tukulan nanging ugi dados pangrusaking dumadi. Mekaten ugi jejering Nalindra kedah anetepi watakipun mendung yen pinuju angasta bebenering praja kedah anandukaken singit wingit namung tibaning pangandikan muhung angagungna para marta nanging ndawahaken bebener hayom nganti hangayomi dhateng sagung tumita ing angka 5 watakipun nangin pakarti anyrambai sakataing gumelar nadyan papan ingkang delik lan rungsit saben sedaya sami kawratan dening angin. Nggih, Panembahan. Jejering Nata kedah netepi watak ing angin. Kedah niti saliring paniti periksa sarta tan kena anyepelekaken saliring prakara ingkang ageng lan ingkang alit sarta demen laku anamur kawula supados cetha anggenipun aningali saliring kahanan ingkang nyata ingkang dumadi aning sakjroning wewengkonipun. Wigatosipun panjenenganing Nata mboten tida-tida anggenipun ngetrapaken larasing pranatan ingkang wusananipun nuwuhaken sumungkeming para kawula praja ing mekaten isinipun tiyang-tiyang mboten badhe kagimir saha saka pamikating liyan satemahing ing dipun pestani negara ingkang jejeg santosa adeke. Ing ngangka 6 watekipun geni watekipun jejeg pakartinipun kawasa brasta dhateng saliring kang sesenggolan kelawan hakni menika kala wau. Mekaten ugi sipating Nata kedah tansah netepi wataking dahono rehning Nata menika sipating angger-angger menawi ngantos wonten ingkang rak angger-anggering praja mboten ketang sentana kulawarga wadyabala lan kawula ora mban cidhe mboten mban siladan kabeh dipun sami sedaya pinatrapan wisesa ingkang saktimbang kalaman keluputanipun lan pakartinipun ingkang satemah nuwaken keruntutan miwah kasetyan dene praja ingkang mekaten sinebut praja ingkang adil. Wondene ingkang angka 7 watekipun samudra watekipun momot lan jembar. Mekaten ugi jeneng Nata kedah saged anetepi watak ing samudra inggih menika jembar lan namot ala becik kedah kamot sarta tan kenging nabet lire Nalindra tan kenging gething dhateng suwiji-wiji sabab mapanisining praja menika mawarni-warni amepaki nanging kang ala lan kang becik menika mapan dadi prabuting praja ing wusananipun nuhaken sih sutresnaning para wadya miyang kawula praja ingkang mekaten isinipun nuwuhaken golong-geleng manunggaling kawula lan Gusti. Wondene ingkang pungkasan inggih menika ambekipun bumi. Bumi menika watakipun santosa sarta suci. Dados Nalindra kedah netepi wataking bumi santosa sarta suci. Sarta kedah demen anggeganjar dhateng saliring tiyang ingkang purun lan remen lelabuh dhateng praja. Sarta mboten gumampang kagiwang dhateng hambeking para wadul satemah tiyang sakraja tansah ngegulang marang raing kasusilan. Praja ing mekaten menika bakal nuwuhaken kuncaraning praja. Raden Hasta Brata sampun kula aturaken menika menggah isining pepakem makutha Rama. Mugi-mugi paduka Raden saged nglaksanakaken 8 perkawis
wulung watak ingin sampun kula aturaken ugi ingin sampun sinebat Hasto Broto. Inggih namung paduka Raden, jagat menika badhe ambabar katentreman Raden. Sembah nuwun tanpa pindhan mremban. Ing mekaten sampun lega raos ing manah kula. Dene kula sampun nampi pepakem Makutha Rama. Raden kula badhe nyuwun tulung menawa paduka Raden Arjuna kersa amit tulungi dhateng Kesawa Sidi. Kepareng paduka badhe paring dawuh menapa. Kyai Kunto menika kakundurna dhateng ing kawogan inggih menika Narpati Basukarna Raden. Kaya wis rampung darmaning Sang Kesawa Sidi. Nalika semanten kepareng ing Jawata ical wuduting Sang Begawan Kutha Runggu, wentehna Tandrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Narpa Kresna Tandulsa anyakraring mring Sang Resi Jahnawi Suta ya jagat dewa batur ya jagat pangestungkara lega penggali ingsun nata ing Ndarawati dene pepakem Makutha Rama mesti nampa dening kadangku Yai Arjuna. Yai maneng kak aja kaget pancen pun kakang ing sisingon pandhita Kutha Runggu Yai Janaka. Basukarna ing ngalampah tapa wonten telenging wana ing cipta datanat badhe kundur wonten negari Ngawangga menawi dereng kundur pusaka Ngawangga nenggih Kyai Kunto kocap praptaning Sang Arjuna. Kawula Prabu Ngawangga kula ingkang sowan ngrayipun nang Janaka ngaturaken pusaka Kyai Kunto. Kawula Prabu menawi ngantos paduka kecalan pusaka Ngawangga mboten saged ingkang ngrayi ngraosaken benjang kados menapa tumapaking perang ageng Bratayuda. Kawula Prabu pusaka kula kunduraken Kakawula Prabu Ngawangga. Jebul adhiku Janaka ingkang wis keduga ngundurake Kyai Kunto. Yayi pun kakang ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan dene si Adhis mulahake marang kekuataning nata ing Ngawangga. Ya Janaka katone kowe ngaturke bekti lan nata ing Ngawangga ing satenane tembukmu mau nyocok ana ing atiku nanging merga kowe wis balekake pusaka Kunto. Yayi pun kakang ngaturake panuwun sesuk ketemu mangsa kalake wis ditemtokke Yayi.